Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gremeng-gremeng mana? Tapi mendia ya wong ya. Gua nama tua dimin anak tamu ku aja. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Wah iya bener-bener terahum. Kudu tiga waning jangga gini. Sampir gue si mau menang ning konoku. Oh. Wong jendul bae dheweke liwat bulak-balik bulak-balik. Kita liwat mamba depan sampean beru. Oh iya beru. Dah guna sampean ku cawelen ya. Ah. Guna senggolen kadera do beli diwas kita tak tok tak tok punten punten. Ah iya hari pokat kita masih ramadane terahum. Dadi beli terahum beli. Ora terahum. Bayangane lagi mana-mana mikira kendalan kesasar tak beli wadir salah alamat. Ya bakane terahum jadi gapa beli molon jangga dioperasi matane. Iya daga kita matane wis katarak. Biasanya kan ing lawang ana tulisan RT RW toli nama lengkap keluarga kita ka RT RW ini. Kita nih gini gini dijeblokin yang bocah nakal. Dijeblok ya pangku apa kune? Aduh, ana sing dijeblok ditempelaken ning motor. Kanggo blek dia blek motor. Ki nun sampir ke wong kene nek wong kene nek ari sing aran desa Sampengku bener beli sikienku. Oh ya bener kene. Oh kene wis maju desa Sampeng kene. Iya sampean kenal beli karo wong sing aran Tambak Baya. Ah Tambak Baya. Iya kodingin dudu sirane baik wong sing endi bluruh ning Tambak Bayang kita wong sing jorogan. Oh sing jorogan. Iya kok dingin siapa ika jorogan ki ageng kipas kipas lawah ning Cirebon oleh gelar pangeran kipas kita. Oh. Ki ageng kipas asli sing jorogan sing maune wong dermayu kah wong sendiki kah kok weruh. Ah, bujaku. Udah masa usul kita sing sentigi. Ah. La ilaha illallah. Samar ta sirani kita ki. Dudu sampeyane sapa sampeyane? Kita Tambak Baya ku ya. Astagfirullahaladzim. Dadi sampeyan Tambak Baya. Aduh. Ya Allah, iya anu nek makelingan andeng-andenge ning cungur. Sing beli ilang mah. Ciri digawa mati. Cuman sing rubah iki sampean kuglis tua temen ya kia. Lah date. Ari wong mah semakin mana bagian mode gagah kebakane wis doyok maya pada melundung abe. Kentokan tenaga kaya nih mah. Mola bae sampean ya. Ku kita menyucak gendeng bae Galdina. Waduh, drongun perusahaan gendeng. Oh, tadi sapa tidane iki sampean iki gawe gendeng. Gawe gendeng. Ning Sampeng lah dudu mene. Iya. Piye? Suwun. Anangin apa kene? Ana angin apa tiba-tiba kipas gulati kita ki. Ya siji lawas ora ketemu pengen amprok karo Tambak Baya. Iya. Kelingan lagi enom sampean malang melintang usir para penjajah. Oh iya. Sing kulit putih. Sehingga Sultan Penambahan Ratu undur pai gelar Tambak Baya. Manusia pilihan ning Cirebon sampean. Oh iya masih kali. Jasane sampean masih dikenang ning kabeh kadang pinangeran. Lamun laka sampean Cirebon bakal dadi apa? Iya. Aduh Raden pesisir sing pasir putih. Sampean wong sing Kerawang. Iya. Jasane terkenang ning Cirebon. Iya mung kali gane ari wong jodohku ya. Oh, anggur-anggur kita gini jodohnya ning kene gini Sampeng. Priwen. Saterusnya priwen. Ana so, kabar apa? Kangen kita ngupahi kabar gembira ning Tambak Baya. Apa kono? Sampean iki gede miliki. Sampean bakal keangkat derajate. Beli beruntah Riden kuno Gusti Sultan Penambahan Ratu kuwis tua sekinku. Oh iya Cirebon arep dianak kena peremajaan. Oh iya bener. Bahkan wong wis tua berarti wis layak kanggo mimpin ke pemerintahan. Cuman mengkenen gini sing dadi aneh
sewise kita ngerokokna sidanging para wali, manusia sing berhak angganti kelungguhane Sultan Panembahan Ratu ning Cirebon iki jatuh iki ning anak sampean. Cuman roga bener sampean duwe anak sing anduweni aran Raden Wiranata. Bener lah ning kono kita tekam iki tujuane arep ngangkir Raden Wiranata bakal dilantik jadi pemimpin Kesultanan Cirebon. Wah, bakane iya mengkonon beneran bocah tembe ke teka. Teka si genti? Si Bondok. Waduh, pasang iya. Eh, kita mah bocahku tek sekolah nak langsung bari mondok. Ning pesantren, ning pesantren. Pesantren di Gunuki Buntet. Oh. Waduh, pesantren sing terkenal. Sing terkenal. Pesantren sing gede, sing jelas identitasnya, diakui ning pemerintah. Oh ya jelas. Eling-eling, bapak nih wong perpendidikan. Iya. Duwe anak orang selalu diumbar, ya. Bener. Lamun sampean naro anak ning pesantren, berarti bocah kurku bakalnya dadi anak sing ngebakti, ya. Ning wong tua ukun harapan bakal berguna kanggo nusa bangsa lan agama. Nah, karena wis duwe pondasi agama. Iya. Oh, sikine nang kene. Bocah tak undang ya jero. Cah undang cek kon nang mene nang. Aduh. Dalem merama. Kunyuk. Ah, kabaran kita nih. Aduh. Lo sinten Rama? Batu lekan jeng Rama. Oh, sinten wong sing jorogan arane Ki Ageng Kipas. Masya Allah. Kien bocah. Ki bocah. Iya iya iya. Kula Wiranata. Wiranata. Nggih. Alhamdulillah. Paingan sirah iya. Bener-bener kula merasa bunga permata sukta Gusti. Sewijining pejabat sugih mampir kagung ngampiri kaula Wiranata padahal kula rakyat jelata. Bener senang tau balik sing pesantren buntet leres wis katam ngajine. Alhamdulillah syukur. Sekalipun tembe sepindah syukur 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 metune sira si pesantren buntet sira langsung oleh anugerah. Maksud sampean sira ketiban pulung nasibe bagus nang Wiranata. Sira bakal dinobatakan dadi pemimpin ning Kesultanan Cirebon. Subhanallah. Iya. Napa nggih Gusti? Rama paman beli bohong. Rama paman mrene ki arep mangkit sira. Secepatnya sira tekan ing Cirebon, sira bakal diangkat ya, dinobatakan dadi pemimpin ning Kesultanan Cirebon. Agung ing pangapunten sambut daya kelepatan. Bok menawa kaula salah ngandika. Sanes kula mohon kula mboten nolak. Sanes kula mboten nrima kelawan kehadiran sampeyan pengin ngangkat kula dados calon pemimpin tining pemerintah Cirebon. Namun bukankah kaula mboten wonten hubungan kelawan istana? Nah, Wiranata bagena si paman orang anak kaitan kelawan pemimpin Cirebon. Tapi sing arane milik nasib wis ana sing ngatur. Iya, buk menawa sejarah Cirebon nentok kena sira sing bakal angganti kelungguane Gusti Sultan Panembahan Ratu. Tulung sira aja nolak ya. Ya sampun Gusti. Pramila saking arah Mekaten kula badhe nyuwun pamitan sareng jeng Ibu Uga jeng Rama. Bisa aja pamit karo Bapak Panira maning. Udah yang kada kewis langka ayo melu karo Rama paman salaman dingin karo mboke salaman gak durun tentu gak barokah wis waktune lah kapan wis mepet ki jagian jam sanga siap pelatihan dimulai ayo nang daun dekat daun dekat priwet ki daun dekat dari salaman dingin wis pake salaman kau suki maning baik sakit mengutut gak ayo menek ayo mau ngerama nah usah ayo jagian usah jagian pamit maning wis ayo jagian wah kipas wong bener tak beli sekarang hari ini gak ngongkur-ngongkur soke salah mendingin karo boke digawa baik di rintisan bucok ini kan ngongkur-ngongkur masaknya wis mateng
Mosok. Ayu pada mangan. Wong teluk mumpung Wiranata ana ning omah. Ana ning omah priwene ya mau dilungsuhe digawak, Jek. Digawak ning sapa? Tamu si lemari apa pengusuhe baik. Oh, sampeane duwe tamu. Duwe tamu. Tamu sing endi? Tamu sing Cirebon. Sapa? Ki Ageng Kipas. Oh. Ki Ageng Kipas. Ya ke Kipas mrene gawak anak kita. Raden Wiranata Sugigi bakal diangkat dari Sultan. Wah, wow, bocah gede milik. Eh, sampean kok ora perlu bangga, Kakang. Aja gerek gemuyu dikit. Ki Ageng Kipas siapa? Sampean percaya wani ngulungaken Wiranata? Mending-mendingane diangkat dari Sultan. Lamun dipateni ning dalan, dikeburaken ning kali. Ngomong apa sampeanku? Wah. Aja mengkonon bakal Kipas iki tangan-tangane wong Cirebon masih kerja ning Cireboneku sekalipun bangsane para Ki Ageng tapi tetep kerja ning Cirebon. Ki perintah sampeyane bro perintah saking Kakang Penembahan Ratu kok. Oli Kakang sing aran menusak kedung jeruk kena dijajaki tapi pikirane menusak beli beruk kang isi hati arep kawe jahat arep kawe blet toli kita orang wani lepasakan Wiranata masih sakit hati karo Kakang Penembahan Ratu. Wah, masih lara hati Kakang beli kena mengkonon kelampok beli kena mengkonon priwen baik kebakannya Wiranata ku asli anaknya Gusti Penembahan Ratu kita cuma tahan yang gede nih. Ah ya bener kan begitu diangkat ya. Ya toli sampai wani lepasakan Wiranata orang izin kalau kita sing dadi wong tua wadone izin priwe ini yung sirana sampai sembrono temen yung sirana ning jero jek apa kari wong bener matremisi karo wong tua wadone ngelawan main nih wong lanang nih ngelawan-lawan apa sampai bagian wong lanang ora bener ora nyalai aturan mbak kesampenku atas izin sing sapa sampenku nyalai aturan priwe nih jelas singa permisi karo sing dadi wong tua wadone kepiling jero kepiling maning sampai kibri bener dadi wong lanang mentang-mentang Wiranata duduk anak kesampet pak harus beli yang ngurusi kita gak masih mampu ngurus ayo nang kurang ajar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah paingan di punten laka jawaban hari tuan rumah lagi pak jogol pak dupak pak dorong lagi pada tukaran wong lanang cepon bodol wong lanang kukusan bodol wong lanang cepon apa wis pak yuk Kakang Ki Ageng wis aja diladeni aja pada nutuki ning amarah wis sampeyan pusing eling sing sadar coba ting-bating apa ya ilah ilah Gusti Pangeran gila-gila maling-malingan ya sampeyanku tak jotos tenang los wis sampeyan wong lanang model apa kaya kononku sing duwe sebut tak cakar raine iku isin karo tangga batur ini temen di jalan beli kader kita dia aduh kita lagi juga lagi mangkal wis eling la ilaha illallah nyageng iku tangga batur pada ngomong nyageng jebakan nangis jungur aja ilang hilang ketemu ni siapa hilangku wis gak lagi pada apa isin karo orang kita mah urusan laki kita dewek pokoknya mantungi maning ngempiling maning bakal beli tak laporakan yang peloek dilaporakan yang siapa yang peloek kono ku anak ku yang dermaga ku wah karena di polsek ini bakal wong di ngelaporakan di kuning polsek jodoh yang peloek ya harapan peluang harapan polsek urusannya kita belum lagi dugal mah orang-orang yang gak dugal sampean mah orang-orang la ilaha illallah Mbak Yu aja ngelawan baikan nih lakiku Mbak Yu rawa kena tingkatan sing paling tertinggi kanggo menuju swarga bagi wadon tandian ngebakti nih laki sebab jare sinden ngomong ika ya duren dawa gleduk muni ketiga senajan dudu sanak dudu sedulur bakal wis dadi laki minangka saka guru sing perlu dihormati hormati saja kari wong lanang bener kari ora bener dihormati lebanyuk awas nang bakal pengin jaluk beli tak kupai
Eh, laki sampean kuari pengelok jalak jaluk ta? Mau bakal wong lagi turut tangi dul, tangi. Buka pikir kita mah. Aja kaya kono nari wong laki mau duduk dituruti. Kagian je tangi. Orang kian kita masih nak juara mut orang. Jaluk apa sih? Kok kan gak kenal mi? Sampian dua hari pengi gua jeluk memangan gak? Memangan bak kayak tikus. Pun maning sing dipangan emi toli megar sampianku wedelek wis sampian sing dadi wong lanang sing sebagai imam rumah tangga aja diladeni ari wong wadon mah kumbrang gambreng gak pantes kumbrang gambreng gak wis umum sing penting sampiane aja ngladeni bakal pada kenceng emang kakang toli tukar bae ngladeni bae rumah tangga separuh manuk bakar wong wadonku obang tukaran cekmet kentungnya gede aduh bedet yang tukar eh wis la ilaha illallah Gusti Pangeran entah nyong nafsu akan ingan diwarai diomong yang gerbain dermemen aduh manyung bokat kita balaka nyung entah aduh mudunya angelik entah nyong aja tunduakan pengen mudun ada umbar iya aduh bocah cilik tenagane rosak ndi kena sira karene kita tua apa sira bakal kita nom wis sampeyane sing eling sing sadar gak ah kaya wong dagang serap kita ada maning di bopongnya nyong bopongan tolu geburak ning empang baik cakun mas sengit baik aku wong rumah tangga tukar baik wong rumah tangga digawe tukar baik mbak yuk rezeki arep malek kebalik maning ya bisa nih tukar maan masalahnya masa iyalah kan masalah tukar ya iya monone mahmung cuman baka masalah digawene kaya konon orang makal selesai ini gawat ini ah. Misalnya cakaran ku gawat artinya pula arep mertamu ning sampean tujuannya beli arep mencampuri urusannya sampean mung cuman ku lagi banget anak penting sing bener-bener perlu disampaikan ning sampean ada ngadeg ya dodok mangga dodok ada paling ngadeg cek ngadeg gelap kok ngadeg kok dodok biasa ngadeg si kunu mis eling sampean ya mbak yuk mangga disambi nyambi apa cilak ke jabur ta ay buat kita make jabur baingan mau bengi ya kita ngimpi belenak si rarayi ngimpi apa bok menawa mah mertamuku disuguhi panganan sing enak kari-kari tongboro panganan ci dihormati baiga mending pengen apa? Pengen kopi luwak kopi hitam jabur segala sewarna nek ko ning bok ekwin parah ya bajar masa beli bajar aku dan Gusti para pinangaran kulaga nikin ki kaget setelah sadar kulagi gini akehin bangsane para pinangaran sing dugi ning bangunan kula pit pun nikin wonten dinas pun apa nih sampeyane wis eling nggih wis sadar sampun mbak yuk sampeyane wis eling wis sadar sama durung sadar masih kelingan rayi bakal bisa tersadar mana digawa di puskesmas dioperasi cungure apa hubungannya karena cungur sampai nggak durung berusi judulnya sampai ngomong sampai nggak beru ora wis kulama ora arep mencampuri urusan rumah tanggane sampean sing penting tugas kulatan orang nanalian teka ning sambeng tujuane oli perintah langsung saking pimpinan kaula perintah mau tan orang nanalian arep gawe seneng ning sampean sekeluarga anak sampean ki gede jirajate anak sampean lir di ibaratakan ketiban ning pulung arep dadi sultan anak sampean ku anak kula ku iya dadi kula diiring kabeh kadang pinangeran tujuan kang utama tanlian jemput calon pemimpin yaiku anak sampean Raden Wiranata seneng kan seneng ya bangga kan bangga bling andel baik kumpoke mah bling andel baik ada bling andel besrok be ngomong pragatakan sugi ki diangkat
anu ini dilantik waroh Sukiki dari sultan diangkat jam sangat tukar maning sampeanku sekolah dua bangga sekolah dua seneng sampean ini bener tindak salah tanduk kakang suruh ngomong akar pinangeran pati enti wiranatane loh apa bener ucapannya istri sampean Ki Ageng kelampok kakang Ki Ageng wiranatane mendi sampun dijemput dijemput nggih ning sapa ning Ki Ageng Kipas perintah sing sapa omonge Ki Ageng Kipas niki perintah sing Gusti Sinuhun lho perintah sing Gusti Sinuhun nggih ana wong pira sing bene iki setunggal mung Ki Ageng Kipas mau dhewe kan nggih njemput calon pemimpin cuma nyalira langka pengiringe ora duwe curiga sampeyan iki ku pinangeran pati kari kudu ngomong mah kita mulanya tukaran karo kakang tambak bayak permasalahannya kacung wiranata kenang apa wani dilepasakan tanpa permisi karo wong tua wadon jadi tukaran masalah kuun masalah kuun kakang Ki Ageng keteledoran sampian ki lebakin bukankah sampian wis paham lan wis ngerti cacat cara penjemputan seorang pemimpin tata cara perintah langsung saking pemimpin yang dibarengi kelawan resmi tujuannya tata apa? Inventaris negara iki tanda bukti bahwasannya isun duduk ilegal isun perintah langsung saking pimpinan bahwasannya sebala kancak kokon jemput calon pemimpin anak sampian bener ya orang anu Wiranata dijemput Ki Ageng Kipas nyalira Ki Ageng Kipas gawat tanda bukti apa ora? Boten. Lepakin sampean. Duh, sembarangan teman sampean ngulusaken anak sampean. Tumbange mamong. Kira-kira ne pripun dikun lo ya jelas kakang. Isun duwe ati curiga kelawan Ki Ageng Kipas. Karena apa sampean mah beli weru ning Cirebon keadaane? Nggih. Pengangkatan seorang pemimpin diwarnai pro lawan kontra. Lagi dilanda dekadensi politik sing berkepanjangan ki. Ana sing setuju, ana sing beli. Ki Ageng Kipas iki beli setuju Wiranata diangkat dari pemimpin. Aduh. Wis duwe kandidat dhewek, wis duwe calon dhewek, seprutin. Ponakane sing bakal diajokaken dari pemimpin ning Ki Ageng Kipas. Dadi anak kita ne priben? Arep digawe cilaka iki ning Ki Ageng Kipas. Aduh. Maune gak maune kula ngomongku sampean percaya ning Ki Ageng Kipas. Aduh kula mesakalen jaluk tulung gagian aja terlambat. Tenang Mbak Yu. Ki Ageng Kipas gawe Wiranata arai mendiki mengatakan kula agak ya. Setidik sadar curiga hari ini Cirebon ku ngetan ora hari ini kun ku digawane malah ngalor pinggir kali Cimanuk pisan Ki Ageng Kipas gawat calon pemimpin ngalor parane aja gawane ning tempat kelahirannya Ki Ageng Kipas ning wilayah Dermayu ledalah ki bakat Dermayu ku genai wong nakal ki pun maning Ki Ageng Kipas pengennya wong badegan wong sing sentiki Masya Allah ki lamun ugane kaya konon isun duwe pemikiran kang blenak lawan keadaane anak sampean sampean melu lawan kula ya ayo digedhek Ki Ageng Kipas rumah kune Mbak Yu menang mikene dedonga ya ayo Ki Ageng Kipas juga kan sampean tuh permisi iya aduh hati-hati kakang tambak baya jangan kali memayat ayo marah jangan kepingat jelali ayo nyarana wong sing paling eman lan saya sarengkang tegong gede menang gane bostor gede sopoh lari sawase serem bapak pilane keding bapak bela serem mimi etikane keding wong sing paling sayang dewi mama tuan rumah ibu tuan rumah kang hormati John non lah semene nanu ni mendekahkan bucek aja kiki semene ni ngarepan aja nangis mani beli gatun sih lah lah disangka kelangkangan buah pokok kita wibitan kates duduk ini galeng empang
Jon. Nah. Kita amprak-amprakan sing sentige. Iya. Nuruti tanggul kali Cimanuk. Heeh. Kita ngulati wiwitan rengasing gede. Gede. Ayo. Mendi. Iki dengkul wis teklok sirah. Teklok. Wetenge kempong. Kempong. Gorokan asat. Asat. Pengen ngopi lang kagulane. Lah lah semono anane. Endi sih? I kopi es gulane kono. Ai kono. Ya iya, lamun ana sing kebagian mah. Pokoke kita malah kagulane sirah. Anak komplit. Ayo kejon ah. Ayo luru panganan B. Apa kuno? Ya bancakan. Mangan bareng. Ya mangan bareng kan berwarek mah. Ayo. Salam khusus ya kanggo ibu tuan rumah, bapak tuan rumah. Hei, jagat. Brod, setrum brod. Kanggo nok pila. Brod, kesetrum brod. Brod jawi trik. Brod jawi. Cukup, sampe ikene. Oh iya. Aja, suwe suwe. Apa sih? Lawas hubungan. Yang apa? Mulara adine jambroni jambroni. Pegel nyabaranane. Apa sih? Ukur khusus selawase. Tetekan wati. Oh iya. Percuma ngawi. Cukup sampe ningkene. Yayang yayat yayang yayat yayang yayat. Dunda isem kak. Aku sedulur dewek. Sapak tengah. Yayu isem. Anggo Mimi Robi, Mimi Yuyun. Nok pila. Barena, Bareno. Sing bokong aja. Mame Janang, Mame Siti. Mame Satria, Mimi Satria. Anggo bos bedak, bos bedak. Bos Lengawangi. Yayu Pengantin. Bos Lengawangi. Lengawangi, Mak. Minyak tuyuk ya. Kobral cinta lan rayu. Oh iya. Ake wong lanang aku. Yayu isem. Kaya go bancakan. Setampak mangan bareng. Yeay. Nok Erni, Nok Erni. Wong Raja Singa. Wong Raja Singa. Sing gue pedah. Bos Lengawangi. Hei, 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 hei. Jagat masih ambang. Masih. Wong wadon masih perang. Kenapa? Pada mati kelambruk. Arep beri arep simpaku. Apa pengen nok Erni, nok Erni, nok Erni. Hei. Pegal nyabaranane. Oh iya. Ukur khusus selawase. Masih. Pecokan batin. Percuma ngawi. Cukup sampe ningkene. A'a jaya di a'a wawa. A'a jaya di a'a wawa. Sindi Harhanun. Sekretaris muda Nok Ade Piyayu. Malen Satria. Barena Bareno. Bango Yayang Yayat. Mimi Robi. Bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. Hei. Yayu isem. Lah Yayu isem, lah kati lalang abis. Hei, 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 hei. Kobra cinta lan rayu. Oh iya. Ake wong lanang aku. Apa sih? Kaya go bancakan. Setampa mangan bareng. Jang aar, jang aar, jang aar. Bosing dia lang awangi. Wong Raja Singa. Nok Erni. Eh, jagat masih ambang. Nok Erni. Wong wadon masih perang. Yayu isem. Pada pati kelambruk. Arep beri arep simpaku. Hey. Apa pengene Wong Raja Singa. Wong Raja Singa. Anggo berwarna. Cukup sampe tikene. Nok Erni. Ajak suwe suwe. Lawas hubungan. Oh iya. Kok lara adine. Lara-lara silak iya. Pegel nyabaranane. Apa sih? Ukur khusus selawase. Tetekan bati. Percuma kawin jareka. Cukup sampe ikene. Jangtar kabiturina. Jangtar kabiturina. Wesss. Setan. Hahaha.
Aduh. Kemari. Blitek sangka sirake. Ya masa dinyana haningan. Bocah iblis. Ora bagus ora apa bapak tuan rumah gak weruh. Tapi suarane. Enakan enakan enakan. Blenak. Astaga. Kalem tegel dan ngomong eci. Iya ningan. Ada makang bagian kayak kan gak artis kudu. Nah, bener artis. Bener artis ya. Kaya wong kecemplung ni embang artis. Iya, sing terkenal karena arane artis ora. Arane bakal sing tukang nembang artis. Oh iya artis Saparo. Eh. Langka artis Saparo. Ana artis Saparo. Iya naga safari. Safari sote ning Jakarta. Ya ning kene maya artis Saparo. Isi Saparo ne mendek. Kok ning odong-odong. Tampak rene sira. Nang itu kang odong-odong makane si. Dhewe. Apa sih? Kekang sing diarani artis kondangan diyakin menusane oh gini iya tarka apa sebutnya hei duduk kondangan nang sisan bebuane bapak Dharma kan waya goblok sirakia nang pelabon Peter pada di lurang bapak goblok baka artis kondangan iku arane artis yang kecil luka bodang iya arane duduk kondangan apa sih dah artis kondang aiku no ya iya iya kan oh iya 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 kepret Ari dibelajari pinter. Ora belajari apa kune nomor togel. Dadi kene ge artis kontal. Heeh. Dudu sing kontal makanan penumpange becak. Becak. Setan. Siraka. Ki dudu artis kontal. Artis kondang. Oh, kudang. Dudu sepak. Tekan sepak-sepak. Yo ancak kutak-kutak kudu tarka tarem durina. Yang aran di sira artis. Artis kondang. Artis kidang. Dudu menjangan. Jablung dah sirah colok mata di sirah.